Sejujurnya. Podo-podo nemu banjo mandek deh. Oh, iya. Podo. Ketok ayo ijo ki, Mas. Jadi. Lampu merah. Lah ayo ijo ki ngati-ngati mandek deh sih. Ijo bukannya melaku. Karepe. Nggih. Ijo karepe kudu ngati-ngati aja terus melaku terus-terusan. Sengkleh. Sengkleh. Yo diangkat. Pingsut sikit dah. Jiro lu. Menang di. Jiro lu. Toplok lu terus. Jenengan ki tiru-tiru aku kok. Aku nek tiru aku penak kok. Ya baleni. Yo. Lho ora ngono ke aku. Oke. Niki. Menang to. Yo menang jenengan. Tapi kok tak gedhe nang iki? Heh. Sampean semono kok gedhe. Terus tau milih. Lah kok gak jempol jenengan jenteng gak gedhe nang aku. Aku angkola. Azu. Kamu pilih pilihan. Pilihan. Si.
tebe ini mas, tebe sekarang bisa itu? Oh you
Pancen salahku ya salah ini terus terang mring sliramu jane iki kang mas jane mung sembranan rata anggap jebul kang mas kebablasan besok iki dipikir-pikir sama gak kebablasan bani mau nih tepungan sejilo nih sebul kebablasan direm ya sesuatu iling-ilingnya diajeng senge sabar aku janji ora neko-neko janji yang setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam jiwa Tuhan ku tekan janji setiamu jangan sampai bohongi aku kanlah isi hatiku tetap tresno mring sliramu yo beta aku rasuti saben dino mikir terus dadi ati langku mas mojo kerto ngendi to parian kuwaan pasti sliramu mung katresna lakwa slitutan denok sayang denok sayang pancen salahku tapi terus terang mring sliramu yo kawitane kang mas yo among sembranan ora tak anggap jebul kang mas kebablasan kebablas to jane ora kebablasan kadung kulino ora ngono iya nyebar kodong ikorong baksa sabar aku janji orang neko-neko janji yang setia takkan pernah sirna
janji ku suci tertanam dalam hati. Kan ku pegang janji setiamu, jangan sampai bohongi aku. Dengarkanlah isi hatiku, tetap tresno mering seliramu. Ya. Oke, larat Mas. Yuk, satoto sang bawang. Alon dicaweski. Wangiring bodoling wadyabala. Jengkar. Jengkar, jengkar, jengkar. Panji Mataram. Thank you.
gandrung manuke apa manuk manuk podang wentok nang wit gedang aja mentok nang wit gedang mentok nang dhuwur kandang kendang nek iki. Mencok gun kendang. Tinta. Esmanmu lho. Esmane. Kanjeng Galak urung sida. Urung sida. Ben Kanjeng Galak nek ngono terus. Kanjeng Galak urung sida apik iki nek dienggo pajangan onek-onek ngono jan keton aku ah pokoke keton tenan edar Kanjeng Galak tangi maneh karo gandaria katon manuke apa manuk-manuk bare bencok aning nang pari aja bencok nang wit pari mencok onek sing nyanyi Lah nek sing nyanyi ki ra duwe manuk. Men jare regule sing nyanyi. Nek kurungan ya, Mbak. Men jare. Mencok nggon sing kuwi lho, sing nyanyi. Mencok nggone sing nyanyi. Ra duwe manuk. Susuwe ngokean. Kurungane. Oh, kurungan. Aku ora ngingu. Ora ngingu. Ora. Yo. Ora kuat makani yo. Kanjeng Galak tangi maneh karo gandaria kadung manuke apa manuk-manuk podang pencok aning nang wit gedang aja mencok nang wit gedang mencok nang dhuwur kendang ora mencok jane ora ngono terus ning gone pawang gua nek pawange midakani iki enak upase nek sik lenggah niki enten pawangi meneh ya wen. Iki pengapesane pawang. Dadine pawangi ya dipawangi. Niki pawangi. Nggih. Lah nek sing kono nggih bebas. Bebas. Dadi ora duwe pengapesan. Sik niki bebas tulung disut terus ya Mas ya. Bebas. Ya Mbak Janggar menene. Kanjeng Galak tangi maneh. Arum gondoria gandrung manuke mbret manuk-manuk mbret mencok ane ana ngewit aja mencok ana ngewit mencok nang dhuwur tembung mencok nang tembung aja kritik lho ngapa-ngapa kok dikeki rambu-rambu iki ora apa-apa. Engko ndak capek. Oh, sawet. Di sini apa iki? Umpamane ta iki mau? Umpamane. Oh, lanjut. Wah, nggih. Ya sabar. Kanjeng Galak tangi maneh. Karo gandaria gandrung manuke mbet. Manuk-manuk mbet pencok ane ana ngewit. Aja mencok ane ngewit pencok eneng duit. Mencok duit nek. Aku ya gumun nek saiki demit apa ngene kok ya ngerti duit. Lah, pokoke duit iki nguripi tenang. Alhamdulillah. Nggih. Matur nuwun nggih Bapak. Nggih, matur sawu sembah nuwun. Mugi-mugi pikantuk lelintur rezeki ingkang mati kertikal kadhang. Amin. Ya. Pripun? Si Sabi kok ngaditungke sinten? Diubaleni mulu. Dalem niki istrinya Pak Pawang nggih nyanyi-nyanyi barang nyanyi-nyanyi pawange niki pawange niki Pak dalem oh lamunan nggih biasane nek lamunan iku mule kurang siji rasa oh lah jiro lu oh iki ditambahi wah matur nuwun
Jadi pas entek manuk itu lagi. Entek manuk eh. Iki nyur ngapunten ya mas. Jadi perlu kadene nganti rapet. Bisa tinggal tuku dupong kok. Oh iya ini rapet dong. Ngebleng ya jen. Ngebleng. Bareng jaluk apa? Sawo gledak ngebleng. Jadi umpane nuwun sewu para seniman iki wau le ngucapke lakon purwa kantine ora gaduk nyunak ning samudra pangapsama. Yo karang yo menungso iki jam lumrah pangiranipun kalepatan. Kalepatan. Yo entek manuke diganti. Yo, dilanjutkan narik dulu. Oke, yo. Kok ndak dumite kagol? Oh, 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 oh
Yeah.
sadak sadak. Hey.
jangan jadi ya dekat kambing hijau.